ada Susi, Susi Karuria yang punya lagunya ada Lebung untuk Anda. Jogja Solo kok pales muni ngono lah. Ngono. Ancen Mas Jaya wis pales kok. Ini tadi atensi dari yang depan ya. Heeh, atensi sekaligus. Ini mudah-mudahan satu sing iki angel. Angele piye? Angele ngobrol karo aku lah ora paham loh. Mungkin satu bahasa sama kamu. Masa toh? Loh, kurang ajian akeh kowe jajalan lho nek aku gak pati paham. Ya sing ndi ayo. Iki lho cekli kok, Mas. Ndi-ndi sing ndi ayo. Yang mana? Lho bocah sih. Oh iya. Lagune opo to, Le? Lagune orang-orang. Kowe gelem dadi anggi orang-orang gelem. Pas lo. Oh gelem. Rasane piye, Mas? Lah ya Allah Gusti. Sopo njaluk lagune orang-orang lho kok dadak ngomong pelu lagune. Oh, lho iki pusing endi lho, Gus? Kurang ajar ya. Oke, orang-orang ini kok nek rasa keri rasane pinuk ngono. Alah penak ya Allah yang ngerti penak ya Mas. Yo sing ngerti bahasane mok kowe lho. Ngono, oh, berarti mang ceto karena tak aku maju ya. Oh iya, nek ditanya karo wong lanang ora ngerti blas. Tas dulu dong, tas dulu. Alah. Alah ya Allah. Alah ya Allah Gusti lho. Romantis kalah sing ajeng nyanyi kangen iki keri pedot blas karo. Aku kepengi ora iso turu yakin. Sabda pandita ratu. Thank you.
menikmati, aku lagi ngomong liriknya wis menikmati lho. Ya wis berarti wis dipenuhi ya wis mundur-mundur wis. Iya, wis di angge orang-orang. Orang melu gawe melu ngomong wis ah. Wis tak. Kok ya mudeng angge orang-orang barang iki lho. Ya ya Allah. Ya aku main ngendi lho. Sabda wanita ratu. Aturan saking Bapak Pembindang Tarutan.